salajengipun prosesi penyematan sambur kagem sedaya anggota dene mangke badhe dipun salirani dumateng penyanipun Ora Kemas Kabul kalian penyanipun Bapak Suratno karena wekdal ingkang sampun hantu anggap saya dalu sumangga enggal katuraken. Sugeng rawuh kunjuk dumateng penyanipun Bapak Babinsa, Bapak Kepala Desa. Sugeng rawuh sugeng dalu. Kasih tepuk tangan yang meriah kagem ingkang sampun dipun uwini sudah. Nggih ngaten nggih.
Luar biasa iki. Pundutanipun gending mugi rahayu kainggahaken tolak sengkala giri mustika laras sumangga para kambuka. Bapak Ibu sagung para tamu ya dan kehormatan dene acara wonten dalu menika dipun abadikan kalian wontenipun YouTuber Sungging Multimedia ingkang mijil saking tlatah Cerabak Selahung Ponorogo ingkang dipun pangarsani inggih menika kakang kula pun Ora Mas Edi lan ugi wonten saking Taruna Multimedia ugi papanipun wonten ing Dukuh Genuk Desa Senipo Kecamatan Selahung Kabupaten Ponorogo lan ugi dipun pangarsani kalian panjenenganipun Mas Rusdianto lan ugi wonten Wijaya Multimedia RT 101 Dukuh Genuk Desa Senipo Kecamatan Selahung Kabupaten Ponorogo wonten Mas Wanto. Bapak Ibu sagung para tamu rasa mangke like ugi subscribe paring komentar lan kasuwun dipun tutul tanda loncengipun saged amerkahi wontenipun acara menika dipun abadikan saged dipun pirsani wonten ing HP panjenengan piyambak-piyambak gunging panuwun ugi dipun aturaken. Ayo tulus kalih saking godharan sono sumawur kang sakarma lati katon kilar-kilar sumebar neng tengah latar ati pingar anyibar sekar maladi ngambar makar ganda aroma mrek wangi mula tansah dadi tresno jroning kalbu madhep manembahing mugi rahayu. Wuri gones gones nemas jingga
Gejus ya. Amemetri prawarga sami bujang mobyar jajanan pasar gelang gumalang jenang mancorong tinulak sengkala kari mulya Sele so oh iya oh oh iyo Gejus ya. Amemetri prawarga sami bujang mobyar jajanan pasar gelang gumalang jenang mancorong tinulak sengkala kari mulya Sedelot maneh bapakne pustaka kaget aduh rika betan apa bungkus pedak iku isin apa dua lolo dua lolo dua lolo ala dua lolo ya eyo sikra budale prajurit tamtama cumangka gagah pasukane kudaya bareng maju ing palagan aja lerwa ngayahi pakar yan. Dalam aturaken selamat untuk keluarga besar Tresno Budaya. Yes, mugi-mugi kedepanipun saged ngrembaka tumunten lestari widodo dipun tumurunaken ngantos dumugi putra wayah. Allahumma amin ya rabbal alamin.